Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi bolo-bolo. Hari ini kita review tanduran sekitar rumah bolo. Jenenge petani to. Dadi kuwape pinggir rumah iki tau aturi reno-reno. Sedelokan go tanduran iki jen macam-macam bolo. Ikuti video-video saya selanjutnya ya. Untuk kontennya campur-campur bolo, wis tak campur-campur jan kayak sego pecel, saya kayak rujak. Oke bolo, iki lho tanduran. Sing pertama enek jambu darsono bolo. Iki jambu darsono ini iki bolo wite. Terus enek anggur bolo. Nah, anggur ijo ngono ya. Ditanduri terus kuwi enek godhong salam ini nek pas masak ngono kae ben cedhek nek golek nek apik. Terus enek pandan ini nek pas digawe ngolak gawe wis masakan ngono kalau nek golek ben cedhek arek medil nek kene ngono lho. Nek kene ya nek jambu kluthuk nek wong desa ngono kuwi. Karo kena tinggi pangkringan pitik. Di jambu bolo. Terus enek godhong talas. Godhong talas iki wit talas iki sing dirah wite bolo. Wite kae, tapi wite ngenteni ngenteni nek wis dhuwur enek sak meter ngono kae. Lagi wite kuwi enak dimasak. Terus iki enek jeruk bolo. Nah, jeruk wis gak ngerti aku mbuh jeruk apa jenenge. Tapi jeruke wis woh. Iki jeruk peres mbuh jeruk tapi enak lagi jeruke. Terus nek kene iki enek apa jenenge iki? Stroberi. Iki stroberine padha kembang cian. Iki dikai kenekane ben gak di bolo. Ben ra dicekeri pitik. Pitike akeh nek kene. Iki godhong stroberi. Nek iki nek ngarani nek desa kene wit bolo. Apel umbel. Iki rong woh iki cek arepe. Modeling ini gini. Ya nek sing ngarani kenitu barang. Nek iki jenenge wit laos. Biasanya tinggi masak ngono ki lagi. Wit laos sing ngene iki bolo. Nek iki jagung bolo. Jadi jagung terus tengahnya tanduran iki lombok. Ini lomboknya apik ya nek tengah-tengah jagung. Wis sampe ngomahe tanduran tok.